Kaya Syahrini nek mlaku ning kotbok. Apa jane ngopo to? Ora apa-apa. Seneng mbok omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Lah nggih, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mengtekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu ki tok gawe-gawe, wekasan gawe ndudut Apa? rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mik barang kok dadak alman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kowe rak marahi aku melu jengat to. Men ngene iki lho. Ngene iki kan ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa inggih to? Kadose kula namung mboten enten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking diri sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku entak entuk ngematke sapa-sapa. Ngematke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbedhet. Dalang kok le seriusen banget ora. Iya, iku bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang mboten napa-napa nek ming timus mau mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sak karepku.